Mari ulama iku kudu mikir. Wong jaman mbok sowani, mari ra iso mikir. Ruwet mah. Kan kula rapati seneng tamu, tapi yo hormat kok mbek tamu. Tapi tamune aja suwe-suwe. Mulane kasih Nabi nak ditamoni suwe-suwe mau mlokam laku. Kedawe Quran wala musta'nisina li hadis nek sowan Nabi aja suwe-suwe lem jagungan inna dzalikum kana yu'din nabiyya fayastahi. Nabi bojo jagungan suwe-suwe ku yo lara atine, tapi apa ngomong isin. Lah aku kan gak nabi, ngomong terus terang ae. Wah repot. Artinya nabi sopan kan pancen nabi. Wajib sopan, wajib bener. Kalau kan gak wajib bener. Kita omong wae. Ke ulama nul anbiya. Lane dawuh Imam Sa'roni, aku nak ditamu loro iku bingung. Nak wong saleh mertamu ning aku tak jak jagungan asik, kuwatir ganggu dekne eling pangeran. Nak sing tamu ku ora saleh, aku krungu hadaya omongan ngalor ngidul sing aku dhewe ora paham maksude piye. Ya misalnya kados kula ulama latihan buat pangkat buat dunya, disowani tiyang kepen dadi bupati, wong aku dhewe ngekan nafsu kepen dadi bupati kok disowani wong njaluk dadi nopo. Ono wong di pom loro, pangestune Gus kersane pom kula dadi papat, aku sitok ora duwe kok malah. Ngene wae hadaya, mungkin dhewe bingung ngadepi urip kok malah di menek takoki. Kula niku utang kula Gus 100 juta kepen saged nyaur dongan. Lha aku diutang 2 juta iso nyaur ora. Ya ayu udah diutang 2 juta wis ra iso nyaur kok dilapori wong diutang 100 juta. Malah bayang ora iso nyaur. Awalane nek ana wong sowan Nabi kok ngomong ngalor ngidul inna dzalikum kana yu'dhin nabiyya fayastahi minkum. Lan nek sowan Nabi sak kadare yo nek sebar yo faida qaimtum fantasiru wala musta'nisina bi hatina. Mergo Nabi ku mikir. Lah saiki ora ana Nabi ku ulama ku mikir. Kulo nganti nangis lho Kang. Yakin. Saya tuh beli buku ekonomi Islam tuh enggak ketung jumlahnya. Yang mulai teks Arab sampai teks Indonesia. Paling banyak teks Arab. Hanya untuk mencari bukti bahwa B itu lebih prospek secara ekonomi ketimbang riba. Terakhir saya dapat jawaban itu tidak di kitab ekonomi tapi di kitab Hilyatul Auliya teng Fadhaili Abdurrahman bin Auf. Ternyata di antara fadilah beliau jadi orang kaya raya mergo tiap B itu napa? Cash. Nangis kalau sujud syukur, seneng kula pol. Akhirnya kula ngaji tak terang, wong kayak iki lagi sadar. Lho kowe di modal 100 juta cash menangan, nak dagangan cash lho. Sing mari wong kebodhon barang digawa wong. Semelang kan. Pemene wong era ini ketok mesum dada yakin ya. Apa meneh multi level malah. Ana kanan kiri woin macam-macam mesum ora karuan. Mesum ora karuan. Aku pengalaman Kang kula peneliti roh kabeh. Wong kula wis kiai dirayu ngotone bolak-balik ono Gus. Waduh kadang piye. Iki kula paling jawaban jenengan wis ngerti prospek kok ngajak kula lakoni piyambak mawon. Kula mohon sampe tak yakin nah bener pangeran wa halallahu bi'a. Lho umpama wong do dagang kabeh terus buktekno nak dagang luwih prospek tinimbang riba. Tutup riba mergo dianggap bisnis paling tidak prospek. Lah saiki wong Islam males bek senengane riba. Akhire riba luwih unggul timbang bek. Akhire riba diharamno do keberatan. Gara-gara secara lahir luwih napa? Prospek. Iki innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Tapi ngomong Islam do gelem mikir kados ngeten iki. Jadi gerakan back cash, ono cash ono tambahan back cash. Oh menanan. Oh pokoke cash menanan. Paham dilatih. Nggih dilatih. Ya kok sithik paling gak kita ngerti kul falillahil hujjatul baligh. Allah itu punya argumentasi yang enggak terbantahkan. Baik dalam bab tauhid maupun dalam bab ekonomi. Iku mau kita kudu yakin, enul yakin nak baik itu luwih prospek tinimbang napa? Riba. Paham ya terus kula suwun wae ngaji ku bil ilmi ya sing khusuk ya ben tetep khusuk wajib hormati tapi ora oleh fatwa. Ora oleh napa? Fatwa semeneng ae rasa fatwa. Mari napa? Roh. Dadi barokah mbuyur ku penting. Mergo roh napa roh perbandingan. Lah mbah-mbah Nabi niku terpelajar mergo seneng mbuyur. Lan disebut summiya bi kusayyin litaqasi fi biladi kudu atal
Kosia. Diarani kosia itu maknane kosia itu adoh. Diarani Mbah Kuso mergo senengane keluyuran adoh. Akhirnya dia pembanding. Ketika dia pembanding terus ngerti kaum Ad iku disiksa manggone kene. Mulane dhisik ana wong saiki mati kabeh. Terus wong darani Khadra. Lah pas Quran cerita kaum Ad gak janggal pancen gone iku kampung mati. Umpama ora ana wong luyur malah takok. Ad iku ning ndi kok dibakas Quran? Tiap Quran takok cerita jare manggone ning ndi ya repot. Tapi baru kae ngluyur wong Quraisy ora perlu takok wa tabayyana lakum kaifa fa'alna bihim wa darabna lakumul amsal. Ane wong ku seneng mek tiang-tiang urung. Lane ana ulama sing dadi wali mok krana ngluyure tok disebut sayyahin. Atta ibunal abidunal hamidunas saihun. Di antara wong apik iku sirene napa? As-saihun sing tukang ngluyur. Lah kowe dadi Islam ini barokah sapa? Barokah wong ngluyur, kowe ada gedhe wong ngluyur. Wong India itu Gujarat cara ora kluyuran tok Aceh, ora ono Islam ning Aceh. Kluyuran terus nyuwun sewu katut babon. Lah bedane wali kan dinekah ora demenan. Barokah dinekah nglahirno wong Islam akeh. Terus Islam wong roh kabeh Islam ning Aceh barokah wong apa? Ngluyur, wong Gujarat, wong Puncak. Lane Indonesia be wong India mirip-mirip macam mbah-mbah India. Senengane ndelok film India jenenge padha. Umar Takur, Pijer, semuanya jenenge padha kabeh. Mun kula nate taklet ulama Mekah, Bapak, kenapa sih orang Indonesia itu alim-alim kok masalah aurat longgar? Orang Mekah itu tidak sholat pun itu rapet. Orang Iran itu paribatane fasek lah rapet. Orang Indonesia sholat lah katokan cekak. Sing soleh lho katokan cekak, sing ahli sunnah itu biasa katokan cekak. Tak kandani Islam Indonesia kok India, kayak delok film India. Akatane ning masjid jilbaban tapi udele ketok. Guyu, saya guyu. Wah, berarti sana temerato aku do India. Mulane Indonesia aku rapati fanatik aurat, mergo silsilah itu. Kena delok film India, akatane ning masjid. Wonge do jilbaban tapi ngono macake anane. Iku Indonesia. Yo ana asal usule kira oleh protes wis. Wis pokoke nek darani buka aurat ya hukume haram. Lah kok ono? Ya yo ono haram, ngono tok sepira sabuk jero-jero. Jadi baru kayak wong luyur akhirnya Islam wonten teng Aceh. Terus tiang-tiang Samarkand dong luyur teng Tuban kados Abai Sunan Ampel Ibrahim As-Samarkand. Tiang Demak Bintoro dong luyur tok Boyolali tok Seragen tok Tingkir akhirnya ono Islam ning Yogyakarta ning Solo. Ya cara wong saleh do zuhud do tengok-tengok mau wiridan tok tutup wis lho. Ayo saiki Islam ono ning Amerika ning Australia baru kae mahasiswa-mahasiswa iku masih do gayane ngono. Ngono iku ning Australia nggih komunitas masjid, ning Belanda yo. Mulane rasa gedeng biasa. Kowe ono katut wong barat. Ya katut sing katut banget, sing boten nggih boten. Ya katut itu ya mungkin, tapi menjadikan Islam di sana juga mungkin. Lah ulama milih sing husnudzon wis padha mungkine milih sing husnudzon. Tapi sing raine kena di husnudzoni. Paham ge? Wis ngono tok. Paham ge sing raine kena. Ini mergo piye-piye kita terpelajar kan ya butuh bukti, butuh alamat, butuh sekitar raine mesum. Zaman ning lokal sampean pacaran ae kok njuk kuliah ning barat. Waduh. Karis innalillahi wa inna ilaihi. Nah, tapi nak ning Indonesia wis aktivis masjid, ngringu jenggot, susu. Wah, cara Mustafa pamit kula teng Amerika, aku langsung muni oleh yakin jan. Gak mungkin Mustafa selingkuh, sebelum so. Wah, mesti ning New York kelas tetap gawe toreko. Aku yakin wis. Lah gawe toko ora iso. Lo nyata sekarang di Australia itu ada kampung Ampel. Kalau kata sing kenal, itu biasa ngundang santri-santri. Kampung Ampel. Mergo riyen sing beto Islam teng Australia sing dadi kampung Ampel tiyang putih. Ampel. Teng Afrika wonten Syekh Yusuf. Ya teng Afrika Putih Selatan. Oh kuat yang baru kayak tiang-tiang. Tenggene Malaysia wonten Sayyid Abdurrahman sing lahirno Siti Maimunah teng Gresik. Niku wong luyur tiyang geng Uzbek. Akhirnya Islam tentang Malaysia. Paham ya? Wis pokoke wong luyur barokah, asal bener barokah. Mulane di antara sifate wong apik iku atta ibunal
Abidunal hamidunas saihun. Saihun maknane tukang siakha itu keluyuran. Tapi mulai, jenenge keluyuran itu napa? Mulai. Kecuali ditakdir boten mulai. Ya ono ditakdir mulai kados wali saka kan ditakdir boten mulai. Tapi kan buktekno barokah. Artinya yo nganti barokah Islam ning Indonesia. Aja kok ora mulai tra barokah lha iku perkara. Jadi kudu ro, ya termasuk alamate wong apik usiyaha fil ardi. Ya napa? Siyaha fil ardi. Ka'bah itu ditemukan Nabi Ibrahim ya barokah keluyuran. Ibrahim tiyang Palestina. Diutus Allah marang Mekah. Itu tidak mriku. Dikai alamat sing jenenge Ka'bah iku robwatin fil ardi. Pokoke ono tebing ono gunung terus cekungan paling bawah iku jenenge Ka'bah Ibrahim. Mulane Ka'bah iku diarani biwadin wa ridizaren wadin maknane napa? Jurang. Iku cekungan paling bawah. Mulane ya ana masuk akale nek Ka'bah iku ana Zam-zam. Mergo piye cekungan paling napa? Allah gak duwe adat dhe mukjizat tanpa rasional. Tetep Ka'bah iku ana rasionale ana Zam-zam. Mergo cekungane paling napa? Bawah. Mulane disebut inni askantu min dzurriyyati biwadin. Wadin maknane napa? Jurang. Lah titenanis budi Gusti, pokoke kan ning kono ana rabwatil ma. Pokoke anggere ana blekuthuk-blekuthuk banyu ya iku sok ben dadi Ka'bah. Dadi riyen Nabi Adam tawaf ya teng rabwatil ma. Niku Ka'bah. Terus era Ibrahim kan bangun dikai watu. Mulane Ibrahim identik dengan Ka'bah. Mergo terus mulai dibangun ngangge napa? Watu. Ben ro sampean ngono. Ya rada kluyuran kudu golek. Gara-gara ana banyu terus ana manuk kata terus suku Jurhum ngerti nek ana banyu terus nyuwun kalian Siti Hajar manggen mriku. Lane zuriyae Nabi Ismail sangka mertua napa tiyang Jurhum. Terus lahir bangsa napa? Mekah. Bangsa Mekah mbabae seneng kluyur akhire do kluyuran. Kluyuran tok ari Khailiyah ketemu wong-wong ahli kitab sing gunjing Nabi akhir zaman. Termasuk Abi Sufyan sing ketuane wong kafir ketemu Heraklius ditakoi aku iku ngipi ana penguasa sunat ini tengene hadis Bukhari sampean delok teng hadis Bukhari juz setunggal alamatin nubuwah ana raja iku sunat tak takokno wong Yahudi iku sing sunat wong Yahudi tapi iku gak ra Yahudi takok Abi Sufyan apa wong Arab iku sunat wong Arab sedurunge Islam wis diadat sunat mergo sunat itu tradisine Nabi sinten Ibrahim buat ngangge laser ya Nabi Ibrahim. Kiai-kiai nak cerita dari nganggo napa? Kapak iki. Sake bro. Cara sakniki ngangge laser. Nah terus ditakokno mbek Abi Sufyan. Kulo setuju banget dengan Imam Bukhari iki baru kaya piyambake tiyang Uzbek. Tanya jawabnya gini, ini kalau critakno lengkap ben tambah iman mbek Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Takokane Heraklius ngeten. Apa orang Arab itu sunat khitan? Iya. Setakok. Apa betul di daerah kamu ada orang sing yasumu mengklaim bahwa dia itu nabi? Naam. Iya. Kaifa nasabuhu fikum? Bagaimana nasabnya di kamu? Wa minna dzu syaraf. Dia nasabnya terbaik di antara kita. Terus setelah dia ngaku nabi itu yang ikut siapa? Ya du'afauna, orang-orang bawaan kita. Tambah banyak apa tambah sedikit? Tambah banyak. Terus bapaknya dia itu seorang raja apa enggak? Enggak. Mbahnya enggak. Terus tanya terus kan. Zaman sebelum ngaku nabi pernah bodoni kancane atau orang? Enggak pernah. Sebelum jadi nabi atau bodoni. Oh, coba jadi kiai lagi ra bodoni, tapi di tahu bodoni terkadang kumat paham nggih, karena penyakit terus. Apa jawabannya Heraklius? Yaitu pasti nabi akhir. Makanya Abu Sufyan tuh iman tuh sakjane zaman itu. Cuma dia sebagai presiden Quraisy isin nak iman. Ngenteni buktine nak kok bener. Dadi bener kabeh. Terus nak perang mek kowe menang di. Ya kadang menang piyambake, kadang menang kula. Al harbu bainana sijal itu Daudi, kadang menang dia, kadang menang kita. Setelah semua pertanyaan dijawab, terus Heraklius meruntutkan satu-satu. Bahwa pendapat Anda dia orang punya nasab, ya oke, semua nabi pasti dari keluarga bernasab. Terus pengikut nabi, kata kamu orang du'afa itu betul. Ciri khas nabi itu pertama diikuti kaum apa? Du'afa. Terus
Dia tidak pernah bohong sebelum jadi nabi, ya itu semuanya nabi begitu, nggak boleh bohong sebelum jadi nabi, apalagi setelahnya. Terus saya tanya apakah bapaknya seorang raja, kamu jawab tidak. Andai kan dia anak seorang raja, pasti saya komentari rojulun yatlubu mulka abi. Dia aneh-aneh bikin gerakan karena ingin jadi raja seperti bapaknya. Sekian pertanyaan. Terus apakah dia kalau perang menang atau kalah? Kamu jawab kadang menang kadang kalah. Memang sebaiknya Nabi demikian. Nak menang terus engkau ini terlalu pede. Nak kalah terus sawangannya ra diurusi pangeran. Lho misalnya Nabi nak perang mesti menang, mesti wong pikiran ngene, madhe man kentel dijamin menang, asline ra wani. Malah repot kan? Mulane kudu tau kalah. Ben wanine krana li'ilai kalimat. Nak mesti menang kan wanine mergo mesti menang. Mulane ya ana ulama kurang ajar nak muni ngene. Nabi Muhammad ku nak perang Jibril itu ora meloke guri-guri. Lah kena apa? Nak melok ning ngarep kok Nabi Muhammad darani kentel mergo dikawal Jibril. Mulane apike Jibril tekani guri-guri ya ana ulama sing dipendapat ngono iku dadi. Pancen yo tenan. Tak ngenang alasane ulama iki yo masuk akal. Nabi ku perang dibarno sik. Nak semeh kualah terus sambat muni mata Nasrullah terus Jibril lagi teko. Perkara nak teko awal berarti kendele mergo Jibril yo masuk akal njen ulama. Bu bener ora pokoke pinter ngono ae ngomong. Ya iya Thomas misalnya mulai pertama Jibril ngawal. Ayo mat tak baturi kok usah wedi. Kan kendele mergo dikawal. Nabi kok ora wis kendel pancen wani kapundhut demi Islam. Lah ampun es kocar kacir. Wis kuanti hatta yaqula rasul walladzina amanu ma'ahu mata napa Nasrullah iku Jibril lagi teko. Utawa Nabi tentekan khilaf terus ndonga. Akhire terus Allah turun ngutus napa? Malaikat bala intasfiru wa tattaqu wa ya'tukum napa min fawri hadza yumditkum rabbukum bi khamsati napa alafi minal malaikati napa musawwimin. Nah niku lagi diturunno malaikat. Niku masuk akal cara kula. Mergo nak iya pancen yo nakalan misalnya mulai awal Jibril terus ngaku malaikat 3.000 ya. Salah-salah ku piro Mas? 3.000 ya. Wah yo berarti PD-ne krana Jibril. Rata-rata tekani guri. Ya pentingnya guri ngono wae. Terus Hiraku komentar ngene, ya Nabi yo kalah barang, tapi sumataku nulagu malakibah, tapi pada akhirnya kemenangan itu di pihak Nabi. Kabeh alamat kok Nabi Sufyan wong pinter mau iman sik. Bareng Nabi naklono Mekah. Abu Sufyan munggah ning gunung. Ketemu Sayyid Abbas. Sayyid Abbas itu pamane Nabi. Abu Sufyan paman tapi bukan paman lanjir. Ya mbake munggah gunung. Nabi ku show tenan. Setiap kabilah kan ngangge gendera. Mulane riya iku ya nabi niat show, ya napa show ke nabi ngutus pokoke kabeh kabilah kudu nganggo gendera. Kabilah Aus nganggo Khorsus, nganggo Bani Kinana, nganggo Bani, pokoke Bani Khuzah semua nganggo. Abu Sufyan meriang delok. Terus Abu Sufyan iki gejolokan nambe Abbas. Masyaallah. Ghalaba mulku ibni akhi. Saiki kerajaane ponakan kondang tenan. Dia seorang presiden, seorang raja mengandang itu sebuah kerajaan. Sayyid Abbas tuh kok. Kemarin cara Jawa wae cangkemmu sing apik. Inna hadhihi an-nubuwah iku keramate mergo nabi. Raja-raja mbahmu wedo wamu. Iku nubuwah iku gak apa. Dadi keramat ngono iku mergo napa? Nabi. Sekaya aku lek dicucuk Mustafa, cara wong kraton kan apa atasane apa tuane. Ora iku pancen adate santri nampi kiai niku apa? Nyucuk. Ora santri sing nganggur kok Mustafa tambah nyucuk diolak-walik ngono misale. Mana kalau ora tau gelem Salman Mustafa repot. Lo sering kecelakaan bagi Jawa Timur, kok jarang salaman, kesel lah biar. Malah diwala-walin ateng Jawa Timur, mereka udah lupa aja. Ya macam video daerah gitu, ada tentang Jawa Tengah orang Israel urusan, ada tentang mereka ngurus urusan apa ada. Akhirnya Abu Sufyan iman tenan berarti bener hero klona akhirnya Muhammad menang. Saya ingin menang tenan terus lagi iman. Jadi dia ngenteni alamat terakhir, yaiku ngenteni. Padahal dia niku paham mulai Nabi jadi Nabi. Niku wawancara mbek napa? Heraklius. Tapi imane ngenteni bener-bener Nabi menang. Untung dia ramati ning tengah-tengah. Paham ya? Jadi menang. Lah mergo ngipine Heraklius iku muni aku ngipi ana raja sing nguasai wong Yahudi ngalahno Yahudi ngalahno Nasrani rajane iku sunat mergo Heraklius raja dadi anggere ana wong menang dianggap raja
Iki bedane wong, cara pandang yo ngene iku. Tapi intine barokah ngluyur iku Sayyid Abu Thalib yo pirsa ponakane calon nabi, musuhe yo pirsa nak Muhammad iku nabi. Itu disebut alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Wong-wong sing belajar Taurat lan Injil iku ngerti sifate Muhammad detail koyok mereka ngerti sifate anake piyam. Sebenarnya alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Mereka mengenali Muhammad detail kayak mereka mengenali anaknya sendiri. Karena dari sekian apa alamat. Yo barokah keluyuran, barokah silang informasi, barokah silang mengecek isi teng kitab-kitab suci masalah. Akhirnya Nabi dadi Nabi mujma'aleh. Iku wong musuhe yo ngakoni nek dekne Nabi. Apa meneh sing mukmin yo ngakoni dekne napa? Tapi manusa selawase manusa di perhitungan. Ndak sing di perhitungan iki sing dora iman. Nak Muhammad tak akoni Nabi aku anak buah. Nak anak buah aku dadi kongkonan. Biasanya aku atasan aku dadi kongkonan. Terus mereka menolak Muhammad. Itu disebut hasadam min inti anfusihim mim ba'di ma tabayyana lahumul haq. Sakjane wis tabayyana lahumul haq. Begitu nyata kebenaran itu. Tapi ora iman mergo hasad. Di kamar cara Mustafa yang ngakoni aku ngalim, tapi nak ngaji wah aku darani santri Gus Bak gengsi. Akhirnya mau ngaji. Padahal aku dene ngaji lah tak anggap anak buah kan ketuan. Aku lah ora duwe kepikiran, tapi orang boleh punya perhitungan seperti itu. Wong trimo kula, trimo Gus, trimo kiai, tapi nak ambek nabi ngene ku jenenge kafir, jenenge murtad. Wong wis tabayyana lahumul haq kok gak gelem. Mau hasadam bin intian. Jadi orang mungkin ahli kitab orang ngerti nak Muhammad Nabi Rasulullah Nabi juga mungkin. Wis dinas Quran alladzina atainahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Mereka kenal betul Muhammad sebagaimana mengenal anaknya sendiri. Sampai akhirnya Abu Sufyan musuh besarnya iman. Tapi tetap sebagian enggak iman mergo hasadam bin intian. Berarti paham ya, terus kabeh nabi ini gua ono keluyuran. Tadi kalau suwun jinan keluyuran sing tertib. Misalnya yang orang Mekah Medina, ya, kok Kalimantan sudah disebut hadis. Jadi dawe nabi lunga sing penting ulatu sadur rihal illa ila salasati masajid. Wong wani dedel duel wis adol-adol sapi lah. Tu satu adol-adol lah nak demi 3 masjid. Siji Masjid Haram, Masjid Medina, nomor 3 Masjid Nopo Aqsa. Jadi oleh kowe nganti adol-adol adol-adol, tapi aja omah lho maksudnya ora omah. Jadi latu sadur rihal wong ora oleh lunga tenanan kecuali hanya demi 3 nopo. Dan 3 itu tidak nyebut Kalimantan, tidak nyebut Papua, pokoknya 3 itu nopo. Ya nopo Masjidil Haram, wa Masjidil Hada, wal Masjidil Aqsa. Mari kula suwun lah, misalnya saniki haji angel nak sampean di dhuwit iki umroh. Wong umroh saniki murah. Pokoke aja sing murahan nggih sing ya sing di atas 17 juta. Nah sing 14 itu Jakarta tok lho disir kadang-kadang. Sak ngisore 14 rata-rata tok ngerti. Jakarta iki. Terus ora murah terus Bandung. Cepat-cepat. Umroh lemus dan nabi personal di umat kowe. Lho jebule ana cah iki to. Jadi paham dan terus meluyur itu penting. Lalu di antara wong apik itu disebut apa? At-taibunal abidunal hamidunas saihun. Saihun itu napa sing tuwa kan napa meluyur. Tapi ya wau siyahah sing akhire fayang guru sing iso napa mikir. Fayang guru maknane iso napa mikir. Mohon kula terusno nggih. Kadzabat qaumul lutinil mursalin. Kadzabat gorono sapa kaum lutin sapa kaum lut al mursalin ing boro-boro wong sing diutus. Qala lakum akhum lutun ala tatakun ini lakum rasulun amin. Fattaqullaha wa atiqun wa ma asalakum alaihi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin. Niku sami. Zaman Nabi Lut itu wonten kelainan atatuna ana tenekani sira kabeh al-dukruna ing wong lanang minal alamin. Kok iso kowe sahabat malah mbek wong lanang minan nasi. Wa tadzaruna lan ninggal sira kabeh maing perkara kelako kang gawe lakum kedhi sira kabeh sapa bukum pangeran sira kabeh min aswajikum. Eng bojo-bojo sira kabeh abalina tegese napa verjine utawa dalan ngarepe wong wedok. Kok aneh. Kowe ra seneng wong wedok kok malah seneng wong lanang.
Jadi seneng wong wedok itu normal. Sementing ora zina, ora demenan, seneng normal. Nek seneng ora usah kecewa gitu, normal. Malah aneh to nek seneng wong lanang malah aneh. Seneng wong wedok napa? Normal. Mergo Nabi Lot itu nyalahno kaume kok aneh kena ambek wong lanang sahabat ambek wong wedok kok ora napa? Sahabat. Bal antum balik te sira kabeh kaum aduna kang luwih batas. Yo luwih batas mutajawizuna tegese ngliwati kabeh al halal ing barang halal ilal haram maring barang haram. Kalau padha ngucap sapa kaum la ilam tantahi lamun ora mendho sira ya lutuhil an ingkarika saking oleh ingkar sira alina ing atas kita la takunan yektine bakal ana sira menal mukhrajina setengah sing diusir min baldatina sing negara kita. Lut nak kowe amen ngomong ngono terus tak usir. Jenenge wong rasa kuwasa wong dikandani malah nantang ape napa ngusir. Kala dawuh sapa Nabi Lut inni li amalikum. Kala Lutun ini saat temen ingsun li amalikum maring amal sira kabeh menal qalinas ngasang wong sing ora seneng, gedeng banget. Ilmu khidina tegese sing gedeng. Aku mbok usir lah, aku ora raimu ya ora seneng. Wong kok kelakuane ngono to Nabi Lut. Aku ora raimu ya ora seneng. Mbok usir beneran wong raimu wis ora seneng. Dadi nabi-nabi dhisik nang ngendikan ku ya jelas. Wah aku gedeng kowe. Lah rumah sama aku seneng tapi aku ya tambah gedeng. Kula setuju, kula niku gadah dulur, gadah keluarga cawe wedok, ayu. Tapi kadang ana sing hasud mune elek. Gua gerderane elek mesti jawab. Lha apa kowe gak luwe elek? Wah, repot. Lah nek darani bodho, apa kowe ora luwe bodho? Misalnya kowe orang wong ngabari kowe, jenengan niku sing gedhe kathang ngene. Lah kowe malah luwe akeh ngono dadi ben wong gak bulat teman-teman paham ya. Nabi Lut tak usir kowe. Lah kok ora imu seneng, masa aku betah tapi nang kene. Aku ya ora betah. Dadi seneng aku ben nabi-nabi. Aku lo marisi sing bangsa ngono-ngono iku. Ya wis kepen kula sampeyan janut kula. Nabi kanut sapa ora. Robi do pikiran ingsun. Naji ula turi nyelamet to panjenengan ingsun wa ahli lan ahli kula mimma sing perkara ya amaluna kang nglakoni sapa wong akeh ing mamin azab. Dadi Nabi Lut donga Gusti kula lan keluarga kula slamet. Niku mawon nyuwun sewu ya ora kabeh dituruti. Ana garwane Nabi Lut sing boten dislamet. Semulane wong aja bayangno ideal. Nabi Lut ku nabi donga keluargane slamet kabeh kecolongan bojone boten napa slamet. Nabi Nuh donga ya kecolongan anak ora slamet. Mari nek donga pangeran iki donga tawadhu Gusti anak turun kula dadi wong saleh. Tapi ora usah bayangno ideal sanam kaya kowe, malah ngrugekno Islam kok kaya kowe. Apa kowe iku percontohan ideal. Wis ora usah GR sebagai Gusti anak-anak kula kabeh kawulane jenengan, pun atur jenengan, kula namung seorang bapak, nggih pun ngoten tok Gusti pun niku kawula ngoten. Ora usah mbek pangeran mbok warai malah ben kaya kowe, ya malah parah Islam. Suruh wong kok GR ngono. Fana jena mongko nyelamet ingsun ku ing Nabi Lut wa alaulan keluarga Nabi Lut asma'in tapi ana illa ajuzan fil ghafirin kecuali bojone iki masyhur ya Nabi Ibrahim dicoba bapak, Nabi Lut dicoba bojo, Nabi Nuh dicoba anak, Nabi Muhammad paling lumayan dicoba paman. Rada enteng lan paman buka dhewe kan rapati. Lah kowe dicoba awakmu dhewe. Parah meneh. Padahal ngendikane Nabi inna a'daika nafsukal lati bena jambek. Musuh terbesar kamu adalah diri kamu. Lah iya to, misale ana wedok bojak zina ora gelem, tetep sing mari kepengin iku kowe sik. Misale kono gelem lah nek ora gelem apa? Kowe dirangsang badi berlipat-lipat, poine berlipat-lipat. Sing mari kebodhon to maem ta wong iku. Ana wong multi level teko ning kowe. Kon investasi 10 juta kanan kiri, pokoknya poine iku berlipat-lipat akhirnya 10 juta kali 10 gitu. 100. Terus kowe investasi 10 juta. Pancen nek cara hukum syariat sing bodoni iku dekne, jelas dekne bodoni. Tapi kowe cara syariat jadi salahno pangeran. Kowe investasi 10 juta iku mergo percaya apa mergo tomak 100 juta? Wes jawab ae. Sing gerakno kowe tomakem tak percaya. Tomak maksudnya akalmu rada janggal, ora pati kena kok. Ya tapi gara-gara tomakem nafsuem ya wis akhirnya. Nah dikane Kanjeng Nabi musuh terbesar kamu nafsuka allati baina jambi.
Mulane Nabi nak ndonga naudzubillah min syururi anfusina. Keburukan terdekat adalah keburukan dari kita sendiri. Min syururi anfusina wa min sayyiati amal. Misalnya kok ngeten nggih, Mustafa mbek kula niku nakal. Terus